Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitepangaken nami kula Nafisa Agna NPM 0059. Kula badhe maos teks tanggap wacana utawi sambutan acara HUT Kamardikan Republik Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur semoga kita aturaken wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sih rahmat, taufik saha hidayahipun, kita sedaya saged makempal wonten ing papan menika kanthi wilujeng, sehat lan kebak kabingahan. Shalawat saha salam mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha para keluarga, para sahabat lan para umatipun ingkang tansah setya ngugemi piwulangipun ngantos akhir zaman. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu sedaya, para tamu undangan saha sedaya para rawuh ingkang minulya. Para rawuh ingkang kinurmatan, kanthi ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, ing dinten menika kita saged sesarengan mengeti hari ulang tahun kamardikan Republik Indonesia. Pahargyan menika boten namung minangka adicara taunan, nanging ugi minangka wekdal kangge ngenang jasa saha pangorbanan para pahlawan ingkang sampun nglantaraken kamardikan tumrap bangsa Indonesia. Minangka generasi penerus bangsa, sampun dados kewajiban kita ngisi kamardikan kanthi makarya sregep sinau kanthi temen, njagi persatuan, gotong royong, saha ngugemi tata krama lan budi pekerti ingkang luhur. Kanthi mekaten kita saged nerusaken cita-cita para pahlawan supados bangsa Indonesia tansah maju, makmur lan pinunjul. Kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para panitia saha sedaya pihak ingkang sampun makarya kanthi ikhlas, saengga panghargyan mangeti HUT Kemerdekaan Republik Indonesia menika saged kalaksanan kanthi sae. Mugi sedaya amal kebajikan panjenengan sedaya dipunparingi ganjaran déning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten sambutan ingkang saged kula aturaken. Mugi lumantar panghargyan menika rasa tresna dumateng bangsa lan negara tansaya ngrembaka. Persatuan saya kiyat saha semangat ngisi kamardikan tansah wonten ing manah kita sedaya. Menawi wonten kirang leresipun atur kula kanthi andhap asor kula nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.